Saya iki lagi mendelok gedang gedang Rajagori. Tunggale ning sebelah kono ya ana kae. Iki ya wis tuwa gedange. Kowe wayahe ngetok. Gedang Rajagori kowe wayahe ngetok kowe, kawan-kawan. Iki ya padha wae iki. Iki teluk wit itungane sing metu wae. Padha wae gedang Rajagori. Nek sing iki diarani gedang rempeneng. Iki gedang rempeneng. Pokoke kok ngene iki ning sebelah omah iki. Ning sebelah omah aku. Nek iki gedang gedang apa namanya gedang jambe. Iki kok ngene bentuke, mantep-mantep gedange to lho. Terima kasih sahabat pertanian kita semua. Wassalam.